Kowe ratos tembung kowe. Kowe lho Dul. Tak tuntut gasmu. Aku telacake mendhe beneran diajar suwe iki lho. Iki omong apa? Ngomong apa piye? Omong repe ra karuan. Lah omong sing lanang gampang ditompo. Dul. Kowe lho. Tak tuntut raja. Ya kesuwen iki. Kudune piye? Iya jarang aja kerep jenengan. Dul. Kowe ora usah atos tembung. Tak tuntut dasmu nganggo telacake mendhe. Mati sawo. Mripatku kuwatane ra karuan. Wah, lambune ning ndi? Dhuwur. Lambune dhuwur. Aku terewes roh. Panas e. Walah. Anu. Kapok kowe ya. Bedulu. Tambani. Aja tambani. Ora kudu nambani. Ora kudu. Sabar to karo bojomu. Tambani wis akeh lara. Kowe jaluk opo? Iya. Tak tuntut pisan gas mentolong mari. Opo? Mentole ilang. Mentole ilang. Ilang opo lah iki opo tak gegem. Ya. Aku lali. Bar mbok mentik gak suwe lagi tak kira. Aku ning ngrasakno kudu-kudu. Ojo mati. Ayo masuk. Ojo mati. Balik anak. Ojo mati. Balik anak. Aku ngejeng-ngejeng nang sirahmu. Mateni wong.
ora. Tak soalnya. Ayo. Ya apa Sele? Kakling dia Sele. Kurang semangat bro, rambutnya dibuka. Ameri lo, ora mau ketano. Gaduhe kaya rambut dono, ora semangat. Sangar iki foto bro. Sangar apane? Oh, dono-dono lagi lho. Gaduhe lho, deleng lho. Gaduhe sangar lho. Gaduhe delok. Gaduhe sangar apa kae lapangan bal-bali belum dah arek. Apik. Jepun apik. Apik. Jepung apik. Apik lho. Mertandana nek bathuke ompo, bathuke jembar bocah pinter. Pinter sekolah ora. Masih pinter kuliah ora. Pinter apa? Pinter golek utanan. Lagi bathuke iku lho. Urung ngerti rambute. Rambute dul. Rambute kaya mikir iku. Tapi lho, biyen ora ngerti. Sponsor saya rambutnya sing ngadut, unine cek duduk. Ape? Ape. Joron di batu. Ayo. Salahku apa? Aku buat jegal. Sing jegal sapa? Kowe. Oh matamu lho. Sing nang kene kowe kok. Iya. Lah aku mlaku kok jegal. Aku ngingeti. Terus men dinem men ta sapa? Yo. Name. Duduk re yo. Yo. Mam. Yo kanaman. Imam. Mang aku tak disalami. Aku mau jegal. Jegal sapa? Kowe. Kowe cipo dhewe. Kowe sok. Ngajar kene kowe. Aku ning kene iki ngerti kowe mlaku. Terus mripatku ya macet. Yo, tak pengen. Aku kok tiba. Lah, mulane kuwi mripatku macet tak pengen. Pak, mripat kowe aja kejepse. Terus kowe ngerti sik orang mlaku kowe ayak-ayak. Sikil mburi keserimpet. Ora ku jegal. Ora. Asaku ku jegal. Asaku men. Imam mem. Oh yo imam. Bisa ganteng imam. Iya lho. Golek. Ganteng ora bagus ora. Lah ganteng kok piye? Ganteng kuwi gale gambar, wetenge menentang. Pantes dulure imam. Yo. Ayo sawatan dulu.
Mati
oh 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 Lelepo akan aku iwak mentah. Hei, baik komando, setan panjane iblis. Ayo, wani ijen podo ijen. Ojo sesingitaning papan kono kuwi. Barat. Kilo. Warneng pati musoi. Hei. Baik komendong. Kowe gelem manut karo aku tre. Kowe ra gelem manut. Negara Sumedang tak gawe banjir gede sangkrah balung manusia. Uwes! Oh, kurang ajar. Hoi! Apa? Guyu kok suwe nek ra bekakan. Lho iki lambem ora pegel ta piye? Aku ora roh ning guru kono lho. Salahmu dhewe. Lah kowe nek aku guyu kowe ning koyo semite ngarep Pak. Ngerti nek aku guyu ora mak ngowoh ning sorwet guri. Kowe penak arek guyu terus. Nglamone arek jengking-jengking arek. Sing semijak aku ning kono pandan Banjar. Mulai rapat budal. Ternyata jarak. Kowe ambek aku musuh. Musuh ning yote rasa kasihan lho ta piye lah. Ayo tak digone. Hei, kok. Bae. Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, halo, bapak-bapak, ibu-ibu, kenalan bu kali kula kenalan. Nami kula Imam. Asli kula kucing, tapi dulure Imam. Ana apa bu Pak? Ana apa Pak Buyu? Aku ngerti. Kowe guyu iku aku ngerti. Lah pudel-pudel ya Bu. Udanlah esuk mangan aku tetep semangat, aku semangat nyambut gawe kok. Aku ning kene ya ora dhewe. Aku lah duwe kanca. Kancaku meh kanyebet ning kono jare kok. Ayo Trang, Trang. Trang aku gantune Trang, aja meh turu guru kono ae. Oh. Oh, alah Tra. Aku kok bedian dapat icek. Oh. Alah Tro. Awakku rasane lembok-embok Tro. Wesel tenan aku Tro. Wis pirang-pirang dina iki ora ana braine Tro. Sesasi utuh iki aku awakku kesel. Bar kono malah kene sesuk wis ning Banjar kono ngawen. Iki dengan iki iso meh ana 4 dina 5 dina iki aku kesel. Kesel apa? Kesel daud iku kowe ya. Kok ngerti ae. Bet. Aku turu ning guri kono kok ora mbok buka. Kowe arep nendi Kowe arep nendi? Oh alah Tra. Wong ketinggalan jaman ya kaya kowe. Kowe ora ngerti piye nek desa Tringan Blotah iki ana ketoprak mustika budaya saking Tepuran pimpinane Bapak Pandi. Sopo Bang Bit? Ketoprake sapa Bit? Ketoprake Bapak Pandi saking Tepuran mustika budaya. Dibantu Ibu Jessica Mardiana. Oh iya. Aku wis ngerti kok. Ketopake Bapak Pandi saka Tepuran iki wis kondang kaluka. Wis kebuarian rakyat ning Suara Merdeka. Sing wedok ayu-ayu, sing lanang asu-asu kok sing lanang ganteng-ganteng. Ayo, ora usah kesuwen, ditani cangkok kene gedeng taman deh.
Ayo, cekel. Ayo, sih, goblok. Kenapa? Kowe ra sopan. Ate ra sopan. Umume mlebu ra ndase kowe gak kok. Napa ku? Bokong sik. Matam piye? Dasku sing ngene. Bokong sik kowe. Biasa yo. Piye? Iki ora bokong. Lah kok? Batuk. Tak kira bokong. Ayo ngono. Woi, ana apa Lur? Ono ketoprak. Cobae sapa? Ayo metu. Masa? Apa Lur? Ono apa? Didelok. Ono apa? Ula. Tenan to ora?
dianu Mas iki mang. Aku mati jumbo rasaku bebek tenan kok. Lipene mau sangar. Sangar ya, Mas. Hei! Bojoku mbok gowo ning ndi, he? Wis tak tenange tenang. Aman. Bojone sapa? Aman. Golek ning guri telo diko. Hamsaan mau perjuet. Wis aman ae. Tenang. Wis tak urusane bojomu mesti duwe akeh tenang. Tenang. Urusane. Nek bayar lho yo. Yo, tenang. Kira-kira. Susuk manteni wong. Iku manggone sapa mbok jipuk? Gonku dhewe, Mas. Susuku pringkil kok. Oh. Piye iki enake piye iki? Enake ngene. Piye? Saurunge balik. Kowe tau sekolah apa ora? Tahu. Aku ora takok. Kowe iso baris. Yo pinter, es. Baris dhisik. Aku yo melu baris. Yo melu lah. Aku dadi komendane. Iso baris tenan ora? Iso. Siapa sih? Ayo baris. Di rumahno. Adek maju, adek maju. Maju. Maju nih. Hop. Adek mundur, kurang lurus. Aku wis lurus lho, Mas. Mundur sithik. Mundur sithik. Nah. Baik. Yo. Drop. Awake apik. Ah, apik. Iki wedok iki awake atos iki. Kuwi no mano lho, Mas. Lencang kanan. Drop. Weh, kowe kena apa? Pan. Lah ngono ora yo lara. Malah pinuke. Dok, dok. Apik. Perjuangan itu apik. Hadap kanan. Dok. Apa pegel rasane tak sitae. Kuwale. Ate kuwale iku. Kita madhep ning ndi? Ene. Baktore madhep ning ndi, Drok? Prajurit goblok ora umum. Lencang depan. Drok. Kowe lho kok libungan ae kena apa? Kok libungan ae kena apa? ICU iki. Iso ICU. Lah, ngono kok aja arek-arek. Goblok ae lho. Go! Go! Hadap kiri. Go! Jalan di tempat. Go! Napas buatan, Mas. Napas buatan. Telono. Anu, Mas. Imam. Napas buatanmu. Aku dadi komandane goblok kok. Ya.
Tak gaduli kita. Sing coba iki. Kuri kok ngarep. Dah kowe malah ngelesek. Wes. Salah budane. Aku ate kesendak terus le. Kliru kok kono. Kudune ndi? Sampe Siap. Siap. ate ora. Dari sini aku dong. Pantang tenang. Siap. Aku prone. Wes, dadi makono. Budane kowe. Maju jalan.